Pilih Bapak Camat ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak AKP Akhir selaku Kapolsek dari sektor Kecamatan Sumbang beserta anggota ingkang kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil atau yang mewakili dari Koramil Sumbang beserta anggota ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, para aparatur pemerintah desa Kebanggan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Imam Asaduddin selaku Kepala Desa Desa Kebanggan beserta Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kebanggan ugi beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Desa Kebanggan. Mudah-mudahan Pak Kepala Desa berkahnya pangkat menjadikan maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Mudah-mudahan Bapak Kepala Desa segala hajatnya tansah dipun ijabah. Dados pemimpin ingkang adil, ingkang amanah. Dados pemimpin ingkang mugi-mugi selalu ahli ibadah. Muga-muga Pak Lurah istrinya tambah. Jangan salah, istrinya tambah-tambah cantiknya, tambah solehahnya, tambah barokahnya. Amin Allahumma. Kepada Tanfidhia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kebanggan, wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama ingkang kula muliakan, fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati, keluarga besar gerakan pemuda Ansor rencang-rencang Banser, ugi dumateng keluarga besar pemuda Pancasila Karang Taruna rencang Linmas saking Kebanggan ingkang kula hormati. Boten supe dumateng jamiah maulid tim tuturor ingkang kula muliakan. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara Bapak Warsito ugi selaku BPD Desa Kebanggan ugi dumateng sedoyo keluarga besar panitia saking pemerintah Desa Kebanggan. Mudah-mudahan sedoyo panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil akhos dumateng sedoyo para tamu undangan ingkang utan-utanan ora keduman panggonan jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg sing padha lenggah ngliasa sing ahli ibadah sing lagi sakit ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunen ilang wudune sing lagi lara mata ilang ilang larane dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi hiroh semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing coko-coko cepet rabi, sing duda randa enggak lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon haja, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama'i yang namanya Gusti Allah nurunaken banyu udan ternyata mubarokan gawa baro gawa baro. Kurang semangat sebelah kanan sinang petengan. Assalamualaikum. Ngajine udan-udanan bu. Ikhlas mboten. Estu tenanan sing kudanan insyaallah sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kula njenengan. Amin Allahumma. Banyu utane mudun sampai deleweran banyune deleweran keringete nganti blobor celake mudah-mudahan dadi blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Sebelah kiri cek suara. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Wis kutanan reketuman panggonan rakebagian senek maning. Ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Justru ngaji nang petengan seneng nek ngantuk ora kewenangan. Berarti niki mergo udan ngajine mboten usah suwe-suwe nggih, Bu.
Milih-milih ngajinya mau sebentar apa yang lama? Sekedap nopo dangu? Sedela nopo suwe? Ukurane suwe teng desa kebanggan niku pinten jam? Pinten? Kalau munggah 9:30 berarti mudune mangke jam pinten? Jam loro? Jam kali subuh? Masya Allah. Berarti ngajine patang jam setengah. Kode sita jagugupan nuntuk takon karo Pak Kiai. Nun sewu Kiai, wonten sumbang napa wonten mubalik mubalighah ceramah sampai 4 jam setengah wonten? Mbah Kiai senyumnya mawon jujur, Bu. Ngetek takon karo lurae. Pak Kades, teng desa Kebanggan wonten Kiai ceramah 4 jam setengah wonten? Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Nek jawabe wonten ketara ngapusi mumpuni. Jawabane mboten, mbok ngesuk ora dipilih maning. Ya wis tak takon karo sing udan-udanan. Assalamualaikum. Teng Kebanggan onten Kiai ceramah patang jam setengah. Anak Kiai sinten iku? Sinten? Nyong. Mumpuni ngajine patang jam setengah. Kowe ngundang apa ngontrak? Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Kangge nyambut tekane udan selawat sareng-sareng donga bulan Rajab, donga bulan Sya'ban ngantos dumugi Ramadan. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya sesuai dengan amaliyahipun. Sya'ban niki artine bulan kanggo nyiram. Kula ulang, Sya'ban niki adalah bulan kanggo nyiram. Pantesan kula jenengan dalu niki kesiram u. Kesiram u. Mulane donga sareng-sareng kersane udan sing nggawa manfaat barokah Allahumma. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki dicipta kali Gusti Allah makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas dersula, diparingi udan yang dersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jere udan ketek ngilo. Sembarangan banget menungsa, padahal panas benter jawah kape nikmate Gusti. Insyaallah Jawa niki Jawa sing beto barokah. Kebanggan sumbang dijauhkan dari wabah musibah. Dadosaken ghiroh semangat ibadah. Amin Allahumma. Mohon izin Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Sekcam, Pak Daramil yang mewakili. Kulo dugi meriki mohon izin laporan. Banser pemuda Pancasila nang kecamatan sumbang sehat-sehat kabeh Bu. Sikute lancip-lancip. Nyomiki kan mudun nangkene mburi ya kan ya. Pas nyong mudun kan banser wis siap-siap. Ternyata ketemu karo kancane, jebule kancane niku terus disikut nang Pak Banser. Dek, Kang, tumben gelem mangkat ngaji. Bansere takon. Sing ditakonin jawab, "Iyalah, ki mangkat nggo hiburan." Jere mangkat nggo hiburan. Gari nang buring ndersula. Nembarep mangkat hiburan ketemu mumpuni malah udan ya Kang. Ketara ke mesti lurah Kebanggan orang balana sempak kari gendeng. Ngapunten lur. Lurahe maksude. Udan ora udan niku ora ana urusan karo sem. Merga udan iki wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarokan. Udan niki pancen sengaja diturunaken kalian Gusti Allah mubarokan gawa barok. Gawa barok. Gawa barokah nyatene Kebanggan desane subur masyarakate makmur. Bisa tanem ya bisa tandur. Nandur palawijan, nandur sayur mayur.
Si nandur watu putih bisa gawe kapur, nandur kacang ijo bisa gawe bubur, si nandur mbako sing apik digawe rokok, sing alat digawe susur. Mulane wong kene kebanggan kudu pada gede syukur, aja dadi menung sakufur, bene dunya akhirat bisa makmur. Allahumma amin, Allahumma. Mulane kula mboten cocok dengan bahasa musim udan jare musim musibah. Salah. Dudu udane sing gawa musibah. Anane musibah niku dudu merga udane. Tapi zoharol fasadu fil bari wal bakhri bima kasabat aidinas. Rusake daratan lautan niku merga polae menung. Menung dudu merga udane. Mulane maaf niki zamanipun modern. Ana alat canggih, ana badan meteorologi dan geofisika, jenenge ana BMKG mawon, cuaca ora bisa diprediksi. Halo. Halo. Mau mangkat kan terang nggih, Bu? Bareng kula dugi terus udan. Jujur mawon alhamdulillah jane, kula niku gadah kemampuan bisa ngendhek udan. Goyone ora sang nyek jenengan. Kinyong ngomong temenanan. Nyong asline duwe kemampuan bisa ngendhek udan, ibune jawab, "Dene iki udane urung mandhek. Nyong anu ora kepenak karo Gusti Allah, Bu." Sebab udan ora udan kabeh kersane Gusti. Yang gerutane awet banget kaya utangi tanggane. Kira-kira temenan ngajine sampai jam 2 subuh. Temenan apa? Sebelah mriki ya. Assalamualaikum. Ibune ngaji sampai jam 2 subuh kuat? Kuat? Bapake sanggup? Oh, bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Tewek-tewek kanker kayak gitu caranya. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma amin, Allahumma. Wong tua kita mbien nek nebak mangsa niku jelas. Halo. Halo. Mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kepitu ya mangsa kepitu, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Wong jenenge wong mbien arep tandur be kudu mertakonan karo sing sepuh disit. Kenapa? Karena wong bien nek ndonga nebak mangsa bisa tepat karena wong bien ahli tirakat. Kulon jenengan ya tirakat, mung bentene tirakate wong mien bening, kita tirakate wis kecampuran belet. Kaya kue mulane dongane ora ampuh. Assalamualaikum. Seberang kene. Ya Allah, sing ngasto payung-payunge diagem. Sing beto putra alit, kula suwun jenengan matos lokasi sing sakeco. Ngaten niku nggih, Bu. Yang pertama tetap kita wajib menjaga keselamatan jiwa masing-masing. Kirane kok jenengan kejawahan, mpun kirane badane kira dikirang sakeco, monggo matos lokasi sing sekeco mawon. Wong nyong jenengan kondur Bali biar apa-apa kok. Itu menane nyong ki ngomong. Sale begini, kula nembe sumerep ana plastik bekas bokong munggah haring sirah. Mboten napa-napa cekelipe ora apa-apa ge sing kenceng. Ini namanya wa asa an takrahu sayaw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayaw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja seneng nyepelekna barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita sekang barang sepele. Bukti nyata, kue plastik dituku kan rega 5000 ya kan. Lah dituku rega 5000 10000 kok sengaja mung arep dijagongi, dibokongi karo dintuti. Mbok jan sepele banget kowe plastik.
Lah dituku kono khusus arep dibokongi. Nanging sinoso ketone sepele niku plastik dibokongi, dintuti, tapi nyatane bareng udan bekas bokong kok munggah haring sirah. Berarti plastike mulia mboten? Plastike mulia mboten? Kaya kuilah konsep bertetangga, sengit karo wong aja berlebihan. Nek sengit karo wong berlebihan sewaktu-waktu mesti butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Beda pilihan ki wajar. Umpamane mien kepala desane sing dipilih ternyata sanes Pak siapa ya? Sid Klalen. Pak Imam Asaduddin, ya Allah. Karo sing arep ngamplopi malah Klalen. Umpama amplop bae, nembe be ngomong sepisan amplop bae. Kiki modele provokator piye? Nyontek pindah sebelah kene bae lah. Nang kanane provokator tukang kompor. Contoh, biyen jenengan ora milih Pak Imam Asaduddin, tapi ternyata beliau dipun paringi ikhlam dipilih teng Gusti Allah kon dadi kepala desa Kebanggan. Maka sing wis ya wis. Aja gara-gara beda pilihan kepapasan nang dalan ora takon-takonan. Ana wong kene kaya kowe? Akeh. Mangkat apa ora wonge? Ngesuk aja pada kaya kowe. Soale napa niki panjenenganipun Pak Imam Asaduddin setahun malih pun purna tugas. Pun purna dados kepala desa, beda pilihan niku wajar. Deneng ketanggane nyong, sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Beda pilihan kuwi wajar. Ya jangan kan masyarakat sedesa Kebanggan, wong Kelapa setundun be, ora kembar kabeh kok. Betul. Ana sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopior, kelapa gabuk, para maning kelapa gerbudeg. Kue kelapa, lan apa mali masyarakat Sekebanggan makan jenengan, sengit karo wong aja berlebihan, sewaktu-waktu mesti butuh. Betul? Betul? Alhamdulillah dinten niki Pak Imam, Pak Kepala Desa antuke ngajak warga masyarakat sedekah niku luar biasa. Niki anu bakul apa anu tukang? Bakul. Oh, ujar ku anu tukang ngider-ngider nanu pancen soda aku dibolong-bolong nang iki. Alhamdulillah bakul cilok ya laris, bakul pentol ya laris, bakul wedang ya laris. Bakul apa maning nggih? Mantel ya laris alhamdulillah. Matur nuwun Pak, ya tuku ya bayar. Laris nggih Bu. Alhamdulillah niki berkah rezeki saking warga Kebanggan sing pun siap payung pancen saking dalam niku pun siap payung nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara fa insyaallah udan niki justru ndadosaken badan kula jenengan sami sehat sedanten amin Allahumma. Amin Allahumma. Kembali malih niki tekan apa iki Klalen nyong. Coba dalam tekan apa? Pak Lurah. Ya wis kan. Niki tekan Pak Lurah ya Mbak Lurah disit. Sing jenenge bayangan kuwi tergantung tongkate. Halo. Bayangan kuwi tergantung tongkate. Nek tongkate lenceng ya bayangane lenceng. Nek tongkate bengkok ora usah ngarep-arep bayangane lenceng. Wong tongkate bengkok kon ngarep-arep ayang-ayangane lenceng. Jenenge masyarakat niku tergantung pemimpine. Menawi pemimpine jujur, pemimpine adil, amangka insyaallah bukti nyata malam hari ini jenengan kumpul pada ludan-ludanan bukan karena mumpuni magnetnya. Tapi saya percaya Pak Kepala Desa Kebanggan niku in ahsantum li anfusikum. Tandurane apik, mulane panene apik. Allahumma.
Amin Allahumma. Pak Lurah, Pak Lurah, kula badhe tanglet Pak Lurah. Biyen pas nyalon kepala desa niku calone wonten pinten Pak Lurah? Nyong takon lurahe. Ora usah melu ikut campur. Melu mbayari ora. Tapi melurunan. Melurunan. Ya Allah, kita tinyong judule kiai urunan. Ya muka-muka sehingga wabarokah kabeh Allahumma. Dari dua calon kepala desa, kenapa Pak Imam Asaduddin sing didadosaken kepala desa tenggene desa Kebanggan? Karena Pak kepala desa Imam Asaduddin diparingi iklam. Napa? Iklam niku merga dipilih nang Gusti. Ana makhluk diparingi iklam, ana makhluk diparingi ilham. Nek ilham niku makhluk ingkang dipunparingi katresnan teng Gusti Allah. Makhluk berarti mboten namung menungsa. Kewan mawon adalah makhluke Gusti. Ana makhluk kok malah kewan diparingi ilham. Sinten niku kewan sing diparingi ilham teng Gusti Allah? Namanya wa auharob buka ilan nahli anahel tawon. Lebah niku diparingi ilham ditresnani teng Gusti Allah. Sekelakuane tawon kon dicontoh teng menungsa. Napa sipate tawon kon dicontoh menungsa? Pertama, sifat mentale tawon harga diri nomor siji. Karena tawon punya sifat harga diri nomor siji, Allah ngasih amanah kepercayaan. Tawon dititipi senjata namanya sengat binti entup. You know? Kayaknya nggone ceramah-ceramah karo montong-montong bu. Soalnya nopo karena Jawa suarane kula niku kegawa banyune ngudan. Dados kula nggone ceramah pancen pakai tenaga dalam bu. Assalamualaikum. Tawon duwe prinsip. Oh. Kepripun Bu Sartina? Oh, madep ngene ya Allah. Matur suwun sangat ya Allah. Dados ngapunten niki raine kula kudu dibagi. Dadi jenengan kawit to kepengin dicilingak nang nyong. Ya Allah. Ngapunten nggih Pak Kapolsek, alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu. Guyune ora ngece sampean. Ngece banget ngene guyu. Mengko ana bagiane niki jenengan grup rebana dari mana? Dari oh dari tadi ya Allah. Karena dari tadi nanti ngiringi sampai jam 2 subuh. Ya tenang kon kene ben dhisik aja lunga-lunga. Nek kita nyapa nang sebelah tangan dhisik. Assalamualaikum. Alhamdulillah, bajune wis teles kabeh niki. Sukune sikilipun pun melar napa dereng? Oh dereng. Berarti niki ngajine arep nganti sikile melar. Ya Allah ya muka-muka sing sehat wal afiah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tawon duwe akal ingkang diilhami kali Gusti Allah, duwe amanah namanya senjata sengat binti entup. Kenapa Gusti Allah maringi kepercayaan tawon bisa ngentup? Karena tawon walaupun duwe entup ora sembarangan ngentup. Mulane nggih make sekedap nggih Bu, niki sing bayari nyong lurae soale. Arep salaman mengko disit niki nek ganggu acara mangke nganti tekan jam 2:30 subuh soale Bu. Kados niku nggih Bumil, jenengan sing lagi hamil muga-muga kandungane sing ngandung sing dikandhutaken sehat wal afiah. Amin Allahumma. Kuwi ndonga kaya ku ya seneng, tapi kan wektune dadi nganti 2:30 subuh. Lanjut malah nyontok pindah sebelah kene. Bu, tawon diamanai senjata entup ora sembarangan ngentup.
mulane jenenge tawon ora pernah salah sasaran, nyong urung pernah weruh ana tawon karo tawon tup-tupan. Karena enggak pernah salah sasaran, harga diri nomor siji, anak bujang bocah lima mlaku nang pekarangan. Ternyata bareng liwat nang pekarangan weruh ana susu tawon. Ana sing jail salah sijine mundut watu, kue sarange tawon diserampang balang watu. Ketika tawone metu sing diuber ya sing balang. Ora mungkin salah sasaran diuber nganti kena. Nek wis kena nembe dintup. Si urung kena kok malah kue sing balang watu maring sarang tawon menjeluparing kolam dinteni nganti metune. Iku prinsipe tawon harga diri nomor siji. Sebab prinsipe tawon harga diri nomor siji, tawon duwe semboyan, lo asik kue santai, lo usik kue bantai. Artinya tawon kue sadar, al muslimu man salim al muslimuna min yadihi walisanihi. Saapik-apike muslim bisa jaga perbuatane, jaga lisane. Tawon sadar nek dientup rasa lara ora seneng entup karo wong liya. Nek difitnah rasa lara ora usah tumbak cucukan karo wong liya. Nek dijiwit kerasa lara, orasan jiwit karo tanggane. Betul? Laras. Lagi tawon bende prinsip begitu, ora pernah tawon karo tawon tup-tupan. Masa masyarakat kebanggaan kalah guyub rukun karo tawon? Kita hidup sebagai manusia, bertetangga ke paling susah jaga lisan, jaga perbuatan. Apa maning karo tangga teparo? Betul? Kebanggan ke wis padat penduduk ke umah perek-perekan wis kaya nang perumahan nganti ngentut be suarane mantul. Mulane jenenge tangga teparo kudu jaga perbuatan, jaga perasaan. Duwe gendeng ana talange, talange banyu anggere udan mesti nyemborot maring terase tanggane. Ora mawi diperintah, talange didandani. Pengertian dong. Musim udan kaya kaya banyu sekang dalem jenengan mesti banjiri karo terase tanggane. Ora mawi diperintah, mergo banjiri karo mae tanggane, gawe kalenan selokan dewek. Pengertian dong. Dewit-wit peleng oyote nang gone tanahi sampean, tapi godhonge ngeyombyok maring terase tanggane. Ora mawi diperintah, wit peleme ditutui. Pengertian. Slametan kenduri, wong tangga adobe diundang, tangga perek aja nganti keliwatan. Pengertian. Jenengan lagi bangun omah, tangga perek usahane tukang kuli bangunan. Ya tangga perek sing kok melu nyambut gawe bangun omah jenengan. Pengertian. Bapake sedakep karo nyekel payung. Mumpuni, mumpuni. Ngomong nak kepenak. Bisane tanggane nyong ora tekanggok nanya nyambut gawe bangun omah nyong. Nungune kerja belangka sing rajin portal patel kabeh kon kanggo kena. Nek pancen kerjaane kurang meyakinkan bahkan kurang memuaskan, tukang yang profesional ngundang saking tukang sing adoh. Tapi tangga perek tetep kon nyambut gawe bangun omah jenengan ora ketang dadi kuli aduk. Sebagai apa? Sebagai cara menjaga nama baik Anda bermasyarakat. Bojone kuli bangunan kudu lewi pengertian, wong sing lanang lagi kerja nang omah perek, anake jangan timlu ngintil. Ramane kerja nake ngintil, mesti ngintil lagi pas wayah medangan.
Lamon si lamon sing dek gawean duwite akeh lagi nggonawe pacitan bemung-mungan wedange bepas-pasan anggar medangan ake ngintil pengertian hidup nganggo mentale tawon nek dintup kerasa lara ora sang ngentup karo wong liya aja nganti salah sasaran karena pada-padan duwe entup. Halo halo nek diomong ngalah kerasa sakit ora usah pasang status nyindir-nyindir wong sing disindir ora mikir tanggane macam melu kesindir. Ana masalah musyawarah bareng aja dikitik digawe status status sing apik-apik ora kabeh wong seneng ora kabeh wong sengit jenengan ana senenge monggo disyukuri aja gampang digawe status ora kabeh wong seneng bu panjenengan nek ana masalah pun aja digawe status jenenge wong tiang sanes ngerti jenengan ana masalah pancen lagi sengit jenengan ana masalah malah dikeproki ngene keprok ora karo tangan karo sikil. Kuwi wong modele hidup pakai mental tawon. Sholawat ala Nabi Muhammad. Enak banget ya sholawati ya Bu ya. Niku sholawat ingkang dipun sampai akan langsung kali akhinal kiram Ramo Kyai Haji Ma'ruf Islamuddin saking Sragen Jawa Tengah. Niku nembe suarane nyosi nomor 5 miki Bu. Item nanan goning gue cengengek Bu. Gue nada nanyo si nomor 5. Sing ati-ati. Gue suara nanyo nomor 5 gue. Si nomor 1 gue ngesuk maning. Ya nyoki ngirit materi Bu. Nek alhamdulillah grup rebananya ternyata santri dari Kebanggan. Betul Pak Lurah. Santri Kebanggan. Saya sawer dulu biar tambah semangat monggo. Nggih sami-sami. Orang ngucap makasih tek jawab sami-sami nang nyong. Kula seneng nyawer santri, Bu, mlane disawer nggone nampani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Ya, biduan karo santri sama-sama vokalnya sih, tapi kan nek santri lagi belajar ndawamaken sholawat. Ya biduan alhamdulillah seniki kata sing wis nganggo jilbab ya muga-muga istiqomah Allahumma. Cuma kata biduan bajune serono kurang bahan masa duwe gunung selamat karo gunung merbabu ditonjol-tonjolna duwe wudel disogi celobong udara nganggo rok mini kok nun sewu nggih belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep lah wis kaya kuwi kok nggone numpak motor metatak kan dadi SMS maaf silite mletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan pada kelambenan. Betul Bu? Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, blimbing, jambu kristal. Nyong mlebaring desa kene desa Kebanggan aku weruh anak nangka cecek pada jaketan. Apik banget lurahe non sewu. Niku wau ceceke sinten Pak Lurah? Jeneng sumbang kene cecek nangka pada jaketan. Berarti nangkane wong Kebanggan, nangkane wong beriman. Lu ngerti syariat, ngerti aturan? Kalau nangka pada jaketan, kenang apa malah nangkane wong wadon ora dibrongsong? Mulane kula hari ini seneng nyawir santri Bu. Kersane nambah sedekah, nambah ing berkah semangat, tambah sholawat, tambah mahabbah muga-muga tambah syafaat. Amin Allahumma. Kembali mali lagi bahas tawon. Mentale tawon nek dientup rasa lara ora usah ngentup karo wong liya, lo asik kowe santai, lo usik kowe bantai. Niku mentale tawon. Yang kedua, tawon duwe mental sekali mangan perutnya niki selektif. Napa niku perut selektif? Nek mangan ke diseleksi disit. Ora sembarangan mangan, ora sembarangan nginum. Nyung urung pernah weruh ana tawon mangan tahu.
Bukannya tawon randhe duit ora bisa tuku tahu. Jenenge tawon ora sembarangan mangan, hanya mau makan minum dari putik sari kembang. Mulane jenenge tawon karena mangane bersih, nginume pun bersih, halal barang thayyib sing diridoni Gusti Allah, mlebu weteng barange apik, metune pun barange apik, mlebete barang sing thayyib, metune pun manfaat bentuke madu. Betul? Leres. Oleh Gusti Allah kita kon nyonto modele kewan tawon. Sebab napa? Jenenge tawon berarti kerjane pernah merugikan tangga teparo dengan cara terbang mulia gone nyambut gawe. Sekali menclok orang dadek nadahan patah. Berarti sifat kerjanya arane tawon boten pernah nyambut gawe merugikan tiang sanes, boten pernah ngapusi karo wong liya, sebab kerjane golet barang halal dan thayyib. Sing dikersakan kali Gusti Allah, masyarakat kebanggan pun demikian. Golet rezeki pun sing bersih, aja ngerecoki karo usahane tanggane. Sebab napa? Kanjeng Nabi ngendikaaken, tidak akan datang hari kiamat apabila belum terjadi kotil wa maktul. Napa niku kotil wa maktul? Saling bunuh membunuh. Nanging sing dimaksud teng jenabi saling membunuh niku dudu paten-patenan, dudu saling menghilangkan nyawa. Tapi kotil wa maktul menurut kanjeng Nabi gene ku wong sing seneng mateni rezekine tiang sanes dengan cara mematikan dan membunuh karakter. Kulo paham, bakul es saingane karo bakul es, bakul cilok saingane karo bakul cilok, bakul lato-lato saingane karo bakul lato-lato. Tapi maaf nun sewu, boten nonten tukang ceramah saingan karo tukang ceramah, ndak ada. Karena ceramah niate dakwah, boten nonten saingan-saingan. Tapi zaman sakniki kotil wa maktul, orang usaha, orang dagang saling kotil wa maktul, saling membunuh dengan cara damel fitnah, ngelek-ngelek tanggane sampai mengada-ada. Kayak kenek dagang kok mesti tangannya karo gendong tangan ya bu. Nah kayak langsung ini gendong tangan lagi gendong tuyul cere. Terus paham banget ya. Tiki namanya kotil wa maktul, saling membunuh. Maka menurut kanjeng Nabi, wong kok minteri dunyane wong, wong kok ngakal-ngakali dunyane wong, disebut namanya tomak minanas. Wong seneng minteri dunyane wong, ngakal-ngakali dunyane wong, kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Nyontek takon kayak karo sing payungan tengah. Assalamualaikum. Niki udane pun mandan redang nggih, Bu. Nyong kan mau wis ngomong. Nyong bisa ngendek udan. Jenengan bae sing ora percaya karo nyong. Guyonan Bu, ge. Aja sombong disit, biasanya nggak sombong terus utane malah tambah deres. Mau kena nasi nembang, uruk-uruk udan gede ana lele mlebu bali, kayane nasi nembang gue kayane gue lho. Mboten-mboten guyonan-guyonan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kula badhe tanglet karo sing tengah. Assalamualaikum. Bu. Sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sodako kok sekang barang haram, contoh langgo sodako kono barang korupsi. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira nggone wudu sah napa mboten? Sah napa mboten? Nah kwe sing dimaksud mentale tawon bisane metune madu. Maaf ya, metune tawon sekang bolongan jenenge sil. Ya rasa mawi diterus mbatin dewek-dewek bae kok. Ake bocah cilik Bu, mok dikira nyong gone ceramah kowe kasar. Dadi aku tekan sil tok. Lah tawon anu metu kang barang jenenge sil. Lah kok metune apik ya manfaat jenenge madu.
kok bisa ya metukang barang sil kok metune madu? Niku kana mlebune apik metune apik. Tapi kok nyambut gawe barang kotor ya jangan arep-arep metune apik, Bu. Walaupun pada-pada bentukane nggone metu. Yang nggonku karo nggone jenengan ya padha lah, Bu. Ning nun sewu maksude sekaline metu ke dadi kelakuan. Nek mlebete barang sing halal, barang sing thayyib, dideleng wajahe tok penyenengi. Ya walaupun gak cantik-cantik amat, walaupun gak ganteng-ganteng amat, mangane halal, rezekine bersih, kuwi dideleng tok penyenengi. Seomongane tok penyenengi, sekelakuane nyenengi. Karena napa mlebete apik metune sae, tapi kok ana wong golek rezeki tegel. Dalam rangka minteri dunyane tanggane, minteri dunyane wong, niku menurut Kanjeng Nabi disebut toma minan nas, ngakal-ngakali dunyane tanggane. Sapa rentenir, tukang rolas-rolas na duit, tukang manak-manak na duit, niku diarani toma minan nas. Halo. Islam membolehkan jenenge utang. You know utang? Utang niku diperbolehkan pertama asalkan akadnya jelas. Yang kedua, nembung utang, utange niku karena memang barang sing ora kena ditunda, contone mangan. Utang beras sing diutangin duwe beras kok ngakune ora, maka sing dosa sing duwe beras ora gelem ngutangi, dosane gedhe kowe. Soale napa mangan kira kena ditunda. Lah kok ana wong nembung utang beras ana arep go mangan nglanjutna urip, duwe beras ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, justru sing ora gelem ngutangi niku dosane gedhe. Sing utang ya kudu sadar di nambung utang kuwi karena butuh sing ora kena ditunda. Aja utang gara-gara gengsi arep plesir dadak utang. Nek belanja kes maring Alfamart, tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene? Mangkat wonge. Lah ngaji kok andon ngrasani tanggane sampean. Mboten-mboten. Kyai mriki insyaallah rezekine berkah kabeh. Rezekine halal kabeh. Rezekine thayyib kabeh. Amin Allahumma. Jenenge wong nembung utang berarti tandane akibut. Ning sing utang kudu sadar di. Nek wisoe nyarutang kudu nyaru. Niku akad sing jelas salah satunya. Tapi maaf, lah wong lagi nembunge tok be perlu mental sing kuat kok. Halo. Nembung ngomong arep utang, kuwi kudu kuat mentale. Arep nembung be maju munduran kok. Sida ora ya. Bareng sida wis ngomong arep nembung utang sing diutangi semaur. Ngapunten nggih Bu, anu pada-pada nyompe lagi pacekli. Sing diutangi kok ngucap begitu, ya Allah. Sing nembung utang mundure isine luar biasa. Betul. Lah kok malah utang ana rentenir, nembung utang 10 nampane sanga, nyarutangi 15. Toma minan nas, ngakal-ngakali donyane wong dipenduk donya akhirate, rejeki ora mungkin gawa barokah seanak keturunane. Nauzubillahi min. Toma minan nas cinten mali contone. Maring sawah nampingi galengan. Dume langkah sing merupa culeng nangi patok-patoke dijejek. Sawahe tanggane nyutine dheweke ngambani. Ana wong kene kaya kowe?
toma minan nas. Petesi pendul tebas-tebas senak. Lamun si lamun pendulnya jadi kembang pete temenanan. Jenis pendul kudanan setidik biambrol kabeh kok. Ini si kembang tebas-tebas senak. Toma minan nas. Pelemesi pentil tebas-tebas senak. Lamun si lamun pentile. Pentile siapa? Lagi cerita pentile pelem putitin. Wong peleme si pakel tebas-tebas senak. Lamun si lamun pakele dadi pelem temenanan. Jene pakel kudanan setitik apa maning ora dibrongsong pangan codot kok. Pakel tebas-tebas senak toma minan nas. Dagang curang nimbang bareng sekilo kudune 10 on mung 9 on toma minan nas. Barenge bosok dicampur karo sing si apik. Sing bosok nang tengah, sing ayu-ayu nang pinggir, ben sing bosok melu payu toma minan nas. Kula kaya sene 8000 ngomongi 10000 wis ngapusi karo sing tuku golek pati kakeyen toma minan. Digaji nang masyarakat, dipilih nang masyarakat. Jam 8 isuk kudune nang kantor nglayani masyarakat. Nah, setengah 10 isuk isi medang kopi nang omah. Kudu lurang kene, lurang kana. Toma minan. Jam pinten? Jam 8. Setengah 11 ngakune jam 8 toma. Ki teori langsung praktek ki jenenge ki. Nyong bener-bener takon ana ora ngerti. Lah nu gena-gena setengah 11 kok minteri nyong ngakune jam 8 toma. Ki teori langsung praktek, Bang. Ya Allah, shalli ala Nabi Muhammad. Sit nyar maca selawat kelalen nadane gitu pikir nangnya. Kok disit lagi tak eling-eling disit ye. Jadi menung saya nak kelalen ne. Salu ala Nabi Muhammad. Anu barang disawir mun ini tambah banter ya Bu ya. Mereka yang mau. Nah ya berarti memang kudu semangat harus disawir dulu ya. Sawir maning. Kuwi dideleng disit ngene nyawer pire kuwi. Kelase mumpuni ora mumpuni. Nyong gone nyawer ki duit abang-abang kabeh nang kuwi Sinyur Soekarno. Sawer maning melu nyawer ora protesan. Guyonan nggih Bu nggih guyonan nggih. Dalem lho semene akeh kon disawer kabeh lamun si lamun nyonong kene diamplopi. Ngurung genah wangenane kon. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kembali mali dados dinten menika nderek ngaos nderek ngaji Syakban niki artine lagi nyiram kula jenengan tanduran wingi bulan Rajab Syakban kon disiram ben Ramadan bisa panen Allahumma. Amin Allahumma. Bu sakjane niki Pak Lurah kali ketua BPD tenggene pemerintah desa Kebanggan niku ngajak masyarakat dalam rangka pengajian Isra wal Mi'raj. Tapi karena niki pun mlebet Syakban dados dalam rangka nyambut bulan Ramadan. Ya wis ora apa-apa. Niate niki peringatan Isra Mi'raj niku artine peringatan Isra Mi'raj dalam rangka ulang tahunne salat. Lah salat kok diulang tahunne? Berarti sholat duwe ngumur. Ngumure sholat di tahun ini adalah 1400 rok tahun. Kula ulang 1400 rok tahun. Tulis. Anu ngasta buku napa mboten? Ya wis kebeneran anu mau udan sih Bu dadi orang gawa buku. Kok bisa mumpuni niku sholat diumuri 1400 rok tahun? Kepripun gone ngitung lan sejarahe jeng Nabi diperjalankan oleh Gusti Allah nglakoni Isra dari Masjidil Haram Mekah
menuju teng Masjidil Aqsa Palestina, jur melaksanakan mikraj dari Sidrotil dari Masjidil Aqsa Palestina menuju teng gene Sidrotil Muntaha niku tercatat pada tahun 600 Masehi. Nah seniki kan wis 2023 Masehi. 2023 Masehi dikurangi 600 Masehi maka sama dengan 1400 rok tahun niku umure sol. Berarti menawi sholat umure 1400 rok tahun, sholat umure wis tua. Tapi kenang apa malah wong sing tua ora sholat? On tentang meriki wong wis tua ora sholat? Anak, mangkat wonge. Ya ngapurane maaf bu, jenengan sholat Gusti Allah mboten untung, jenengan mboten sholat Gusti Allah ora rugi. Tapi sholat dudu untung rugine Gusti Allah. Sholat niku merga menungsane sing butuh Gusti. Saking butuhe kula jenengan karo Gusti Allah. Loh, Gusti Allah ngendikaaken kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata Gusti Allah maringi rahmat karunia dumateng menungsa dibandingkan karo banda dunya sing kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lebih gede rahmat lan karuniane Gusti. Buktinya ta rahmate Gusti Allah dina niki kula jenengan bengi niki ambekan. Ambekan apa mboten? Gone ambekan kirunge mangsluk metu ora majek ora bayar. Niki mripat bisa kiyip-kiyip ora mau dadaknya klek saklar. Sugih mboten? Sugih mboten? Saking sugih niki tangane sik kena ditekuk. Sikile sik kena ditekuk. Niki tangan sikile sik kena ditekuk, maksude ditekuk kon lakoni sujud. Jajal nek Gusti Allah maringi kemiskinan karo manungsa, tangan ora kena ditekuk, sikil ora kena ditekuk, menawi asto sukune jenengan ora kena ditekuk, maaf. Bapake rumah tangganan manuke nganggur. Sita aja gugupan keprok. Ki nyuru rampung ngene nerang enak. Udu lagi cerita jorok niki kula. Tapi diwastani atafakaru sa'atan khairu min alfiroqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat lebih pecik ketimbang sholat sunnah sewu rakaat. Keh, tekjak mumet bareng-bareng. Keke ya Bu ya. Ibune pirsa ngertos tengu napa mboten? Ngertos tengu? Tengu kuwe ya sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Ora usah takon anake sapa. Jeneng tengu ya anake tengu. Nang Cilacap ngerti tengu lah nganti tekan Kebanggan Sumbang ben ngerti tengu. Berarti kan tengu anake akeh ya Bu ya. Nek tengu anake akeh berarti kan tengune manak kumanak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng ya bolongane gedene sepira nggone nglebokna ora kesasar. Gue nyongket wingi mikir urung ketemu-temu gue Bu. Nganti tekan seprenyoe si mumet mikiri tengu. Mani ya nyong mikir ya. Lah tengu kok meteng? Berarti kan anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh Bu. Mani ya nganti tekan seprenyoe si mikir ya. Lah tengu kan uripe pating selempet nang kelek ya kan. Lah uripe nang kelek wambekan Pak. Lah nek tengune ambekan berarti kan tengune mangan. Nek tengune mangan berarti tengune rezeki. Nek tengune rezeki ya Allah, nganti urip nang kelek ora keliwatan uli rahmate Gusti Allah. Saking sugih Gusti Allah nyipta kewan tengu bediwe rezeki. Lah kok ana menungsa lebih sempurna ketimbang tengu ora gelem salat, berarti kalah karo. Pinter jenengan, Bu. Mulane ngapunten jenengan sholat Gusti Allah ora untung, jenengan boten sholat gi Gusti Allah boten rugi, tapi sholat niku merga menungsane sing butuh Gusti, butuh Gusti Allah. Niki ngaji ben kita bisa bedakna ndi wong pinter ndi wong cerdas. Halo,
padha-padha apike pinter karo cerdas, tapi benten. Pinter niku karena gelem belajar. Pinter niku karena gelem berlatih. Pinter niku karena dibentuk. Tapi nek cerdas niku sebab keadaan. Cerdas niku sebab kondisional. Wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter. Kulon jenengan contone. Wong isi urip niku nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Buktinya taki nyontek takon karo sing isi urip kene tengah. Assalamualaikum. Semaur bathe isi urip niki. Terima kasih, Bu. Ngapunten sangat iki rada kasar. Kula ajeng nyuwun bantuan kali jenengan. Tapi secara logika pikiran lare SD mon sing kepenak mon. Masalahe nembe udan ya atis barangan ora keduman senek kan mbok nganti suren ya Bu ya kan. Mulane kula niki ngajak mikir secara logikane bocah SD sing kepenak mawon. Maaf kula nyon dibantu nyong takon. Antara ban bekas karo emas sekarung niku lebih larang ban bekas nopo emas sekarung? Mas sekarung, matur nuwun kula pun direwangi. Sing dimaksud kula maksude ngaten. Mikir secara logikane bocah SD. Bocah TK bisa mikir, ban bekas karo emas sekarung jelas lebih larang emas sekarung. Kuwi jawabane wong pinter si urip. Tapi ana wong ora bisa berenang, ora bisa ngelangi kecemplung blumbang, ketilem gelagepan. Lah kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, ku jawabane wong cerdas. Pinter niku dibentuk, cerdas niku sebab keadaan. Wong nek tesi urip nembe saged mikir pinter, ora mung pinter, licik malah biasane. Licike wong si urip kepingine ban bekase kecandak, emas sekarunge digondol. Kuwi licike wong si urip. Tapi kalau napas udah sampai tenggorokan, nek wis nyicipi mati nembe bisa mikir antara sholat karo banda dunya lebih penting sholatnya ketimbang dunyane. Bareng wis mati nembe bisa mikir cerdas antara plesir healing-healing karo ngaji lebih penting ngajine ketimbang plesire. Tapi bisa mikir seperti itu, bisa mikir cerdas bareng wis nyicipi mati. Ibu ne lagi karon dandani mantel batin. Oh, berarti kasing pada ngeletak nang alam kuburan lagi mikir cerdas. Oh, mang gua cetak bisa ngomong pingin balik maning ngering kebanggan kene. Kepingine urip maning sampai-sampai teng Al-Quran dijelasaken. Jangankan sinang alam kubur, kita ngesuk ngelakoni kabeh. Ketika nyawa sudah diambil kare Gusti Allah kurang 15 menit kurang seperempat jam, ketika malaikat pencabut nyawa datang, kita kabeh sakratul maut ngucap, "Ya Allah, engko disi ta jagugupen. Tulung aja siki. Nyong diparingi wektu, sedhe lape ngarep tak dandani ngamal. Kula arep dandani sedakoe kula. Kula kepengin urip ngibadah maning. Kepripun tangguran dengkul?" Nyong ngerti nembe ngadek terus tiba-tiba langsung lungguh mesti pada tangguran dengkul karo dengkul. Nyong ngerti si Miki? Nggih, jane nggih kula suwun kanthi sanget menawi njenengan saged lungguh nggih lungguh, tapi kadose menawi lungguh ngeten iki napa malih Pak Kepala Desa mboten nyapaken tenda sing panjang, jarap nyalon maning ora modal banget gue yakin. Ya modal pula kaya iki semewa kaya iki apa dikira ora duit ke panggungnya duit backgroundnya duit lampu soklene rebanane duit sound systemnya duit shottingane duit mumpuni duit. Ini modalnya gede loh dikira ora modal, maafkan aku ya lur. Lurae maksudnya. Nah kayak gak nanane jadi kepala desa Bu, tanggung jawab kepala desa niku gede. Anak apa apa mesti sing disalanan lurae disit. Anak jalan bosok sing disalanan lurae. Anak umar reot sing disalanan lurae. Anak kelahiran setanting sing disalanan lurae. Anak bocah putus sekolah sing disalanan lurae. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalanan lurae. Nganti wingi anak randa babaran Bu.
singkong tanggung jawab lurae. Maksudnya tanggung jawab di rumah sakit kayak gue. Nah iya ku anak-anaknya jadi kepala desa kita tanggung jawabnya gede. Kayak gue kepingin tanduk maning. Ngapunten nggih guyonan Pak Lurah. Kula sajane nggih sering ditawani kon nyalon DPR RI, kaya nyalon bupati. Nanti wingi dereng dangu teng Cilacap niku wonten survei calon bupati teng Cilacap. Kula niku mboten nyalon sama sekali, tiba-tiba masuk survei. Teng kene masuk survei, kula nggih kaget nampi informasi saking pihak rencang. Ternyata teng survei niku dari diantara beberapa calon bupati kulora nyalon kok ulih suara 0,5%. Lah 5% iku sapa sing milih nyong nggih batin kok. Nyong kuatir ya nek dadi bupati kiki sine nglawak terus nyong kan kuatir Bu, wonten ranae masing-masing, wonten tugase masing-masing. Kula mboten teng bagian politik karena kula mikir Bu, sementen kate piyayi wau kan kebek selapangan Bu. Kulo yakin jenengan pun boten kondur, malah justru ngumpul teng mriki. Kulo lagi mbatin sementen KTP ayi kok ngenteni kulo mumpuni. Nanti lurai sambutan kedawan bekon mudun mau. Padahal sing duwe gawe wak lurah jane. Lah kok sing duwe gawe malah pidato sambutan kon mudun. Berarti kan jenengan ngenteni kulo. Kenapa jangan ngenteni kulo? Karena kulo niki berangkat, kulo niki santri, nggak ada background politik di belakang saya. Dan terus kulo akhirnya ditresani teng jenengan mutlak karena tresani jenengan teng mumpuni sebab ngaji. Tapi sing akhirnya kulo belajar malih, jenenge politik niku wonten masing-masing wilayah. Jenengan masyarakat kok wegah, wegah ngerti politik, nggak usah melu bermain, tapi cukup ngertos mawon. Tapi nek masyarakat ora gelem ngerti masalah politik, ya siap-siap. Dados bonekane wong dolanan politik busuk. Sekondure hanya ngerti politik tanpa ngerti agama ora gelem ngaji, siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Kur ngerti politik ora gelem ngaji, kur ngerti politik mboten ngertos dasare ilmu, iki menciptakan gerandong. Sinten niku gerandong? Ana aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti, wong kadal be diuntal. Kula nek kenapa Pak Lurah kebanggan ngajak masyarakat ngaji supaya Pak Lurah niku transparan. Masyarakat mau ngeritik silahkan monggo. Karena namanya kepemerintahan niku harus betul-betul dititeni dan ditengeri Bu. Supaya napa nggone nyambut gawe mboten asal-asalan. Jenengan ngeritik boleh, kritis tapi yang logis. Napa niku kritis logis? Anda ngeritik pakai solusi yang baik, pakai adab ingkang sae. Jangan hanya sekedar menelanjangi. Kulo paling boten seneng ceramah niku seneng menelucuti pejabat pemerintah. Tapi mari kita cari solusi. Umpama niku umpama nang kebanggaan ana dalan sing bosok. Yen jenengan matur langsung Pak Lurah, niki kok dalane bosok karo nang apa ya? Niki dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional apa dalan bayi? Umpama. Ya takon kan nuli. Lah nek kumpul tanglet, ayo dibangun sareng-sareng. Niki bisane rusak apa karena muatannya melebihi kapasitas? Apa tanahnya yang labil? Apa tanahnya yang bergerak? Apa masyarakatnya kurang menjaga? Apakah karena kurang drainase, kurang irigasi? Apa karena memang cuacanya Pak Lurah? Inu ya inu dat inilah. Ini karena itu datine inu ki tandane cangkeme kesel Bu. Guyonan maning nyong nyangkem naring awake dhewe iki ora apa-apa. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kasih solusi, jangan hanya sekedar menelanjangi begitu Pak Pak Kepala Desa. Alhamdulillah niki masyarakat ndukung panjenengan. Niki anu padha lenggah ngajine nganti jam 2 temenanan apa? Ya kepriwe ya ge, kaos kakine nyong teles. Angko garing deweku, ya. Apik temen ya garing deweku, masya Allah. Ya wis lanjut maning lah. Kena ngaji nih nanti jam loro subuh. Anak-anaknya modele wong kebanggan dan mangas banget yakin. Salam ala Nabi Muhammad. Ini kita kan bahas apa ya? Oh iya, udah tawon-tawon wis liwat. Lagi tengu. Wih. Sing deling-eling aja tengu Bu.
mau nganti anak tanggane mboten derek ngaos tanglet kalibune bunga jiker mumpuni oleh apa tengu. Sallu ala Nabi Muhammad. Menungsa niki ketika arep dicabut nyawane pas lagi sakaratul maut kita ngucap engko disit Gusti aja gugupan siki nyong urung siap ke nyontek urip maning ki sedela-sedela bae ki ngetek dandani ngamal ngetek dandani sodako kepripun pak oh esi dalam rangka tanggor dengkul karo dengkul matur sembah suwun niki kalimat dos posisi masing-masing kali lanjut nggih Bu nggih. Pas lagi kita ngucap begitu, kita janji-janji kali Gusti Allah nek diparingi urip balik maning teng alam dunya, kepingin arep dandani ngamal ibadah. Nah disitulah muncul dua makhluk. Sinten niku makhluk? Yang pertama malaikat amal. Siapa malaikat amal? Salat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, ngaji kita, anak nang pesantren, sampai kula panjang sedaya remen damel amal jariah ketika lagi sakaratul maut berubah dadi malaikat. Malaikat amal asmane. Tapi jangan leha-leha, muncul setunggal mali makhluk namanya setan. Setan iku merongrong telinga kita ketika kita ngucap ya Allah engko disit nyong kepingin urip maning kepingin dandani ngamale kula, setan ngucap pret. Penek sampean urip maning ya, ora usah mawi dadakan ngamal-ngamalan. Kelingan anake pitu dadi wong kabeh lan kasih dadi cempek. Mending duitnya rasa nggak sodak, nggak tuku gelang. Cara pamer karo Yusartina. Untuk kali alis sing sakeong-keong gede nek. Begitu kata setan. Inilah kenapa nanggone kitab Nasihul Ibad nek ana wong sakaratul maut, monggo dibacakan surat Yasin. Surat napa? Menurut kitab Nasihul Ibad, anggere ana wong sakaratul maut diwasakan surat Yasin, setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat niki tugase dados benteng, dados tameng teng telinga kita, dados tembok teng kupinge kula jenengan ben sing lagi sakaratul maut ora digoda set. Niki pentinge duwe bocah kon padanga. Ngaos. Karo kiai ora basa. Ulangi. Nikilah pentinge duwe anak kon padanga ngaji. Sing sepuh aja basa. Kan kudune sing nomor mati sing tua, Bu. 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 Duwe lare kon padanga ngaji, kepingine wong tua ngesuk nang gone akhirat. Anak niki minimal yang donga kena bisa kirim donga kalit yang sepuh gua adem-adem nang alam barzah. Tapi maaf nun sewu kulon jenas doyo yo kudu paham bisa niputan nekon ngaji kita niki lagi ngolet persiapan lagi ngolet sangu umur 11 lagi belajar welas asih umur 30 lagi wayai temelang temelung ngolet pengalaman pengalaman ini karep gua sangung ibadah nopo mboten. Umur 40 lagi petang petung gone rumah tangganan arep dijak ibadah apa mboten umur 40 lagi petang petung karena nek umure 50 wayahe ceket-ceket lah ceket-ceket arep pengeringan di lah umur 50 kerja ring luar negeri ora payu kerja bangunan ya ora laku umur 50 wayahe ceket-ceket karena sewidak sejatine wayahe tindak niki dudu takatik asal matuk. Tapi kanjeng Nabi sedo wafat yuswane sewidak telu ta. Sewidak telu taun. Wayah sing sepuh-sepuh, rambut putih wayahe mulih, mripat labur sebarak karo kubur, untu ompong enggal ngerong, kuping tuli wis wayahe bali. Sing enom pun ya rasa leha-leha. Jenenge menungsa mboten ngertos kapan dugine sedo fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun lamun wis teko titimbang sa ajaling menungsa gak bisa diundur gak iso dijokna walaupun namung sesaat pati tekane ra disangkara dingana bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa etak wale kira papa kula keri jenengan duluan monggo ikhlas kula. Cek kon diwalik wis tak walik ya kok. Jenenge pati tekane ora disangka ora dinyana.
dan jenenge pati ora iso bisa diundur, sertifikat renang ora kanggo, kuwi nganti muncrat barang nyong ngomong. Nah kenang aki serius banget ini nih ngomong. Namanya mati, sertifikat renang ora kanggo. Nah niko putane Pak Ridwan Kamil, putane Pak Gubernur Jawa Barat almarhum Emeril punya sertifikat renang. Kalau sudah punya sertifikat renang, enggak cuman bisa berenang tapi mampu berenang. Kalau mampu berenang, nek ana wong tenggelam bisa melu nyelamataken karena punya SOP, punya sertifikat renang. Tapi nyatane sertifikat renang ora kanggo. Putane Pak Gubernur Jawa Barat malah sedo dalam keadaan syahid akhirat. Gini ku sedo dalam keadaan tenggelam, sertifikat renang ora kanggo. Apa maning jenengan sing mung sertifikat vaksin? Anu pun sami vaksin apa tereng? Alhamdulillah pun ping pinten. Cepat ping telu. Banter temen kok. Mesti gara-gara PLT karo PK. Mboten-mboten. Karena memang sebagai warga negara yang baik, orang mawin datang nampak PLT PK mawon wayahe vaksin-vaksin nggih Bu nggih. Alhamdulillah, maka sing sampun vaksin ataupun sing dereng vaksin ataupun sing pun booster, mudah-mudahan diparing sehat walafiat, dijauhkan dari segala wabah musibah. Allahumma amin. Kenyang takon sepisan maning nggih Bu ya. Anu jam pinten niki? Lho kok cerita kontok be. Ya mbok jame nyong karo jame jenengan beda. Jam pinten? Lah ya kuwe jam 09 kan. Mau jam 08 jam 09. Tomak minan. Kalau mau matur kali Pak Lurah. Pak Lurah, kali Pak BBD langsung malah ke Bapak Nidanya. Maaf nggih Pak Kapolsek, tadi kami di kantor kepala desa niku nunggu panjenengan rawuh. Soalnya niki kepala kepala sektornya Pak Kapolsek niku kan enggal. Nembe berapa bulan mutasi teng mriki Pak Kapolsek? Oh, baru satu minggu alhamdulillah. Sugeng rawuh teng kene Kecamatan Sumbang Pak Kapolsek. Mudah-mudahan ibu-ibu yang nanti naik motor pakai sandal jepit jangan ditilang ya Pak Kapolsek. Mboten-mboten Pak Kapolsek ngendika tidak, karena kami adalah seorang polisi mengamalkan tribrata. Kami polisi Indonesia satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, keping lanjutannya Pak Kapolsek, undang saya di markas Anda. Niki sengaja kula ngapalaken tribrata Pak Kapolsek mbok jare sapang esuk dadi Bayangkari. Asih. Guyonan-guyonan. Wong kula sampe nenggo Pak Kapolsek soalnya Pak Ketua BBD niku ngendika, niki Pak Kapolsek mau rawuh langsung. Oh nggih sampun ditenggo. Ternyata Pak BBD niku wau salah paham, Pak Warsito. Klo panitiane anu Pak supire klo pun telepon kali Pak BBD, Pak BBD nanti mumpuni naik panggung jam berapa? Pak BBD ngendika jam 09 kados niku kan. Berarti kalau naik jam 09 berarti kan pidato sambutannya sudah dari jam 08.30 kados niku. Tapi Pak BBD niku salah paham, malah kula nembe dugi teng mriki malah nembe dimulai. Tapi nggih mboten apa-apa Pak Warsito, no, Pak Warsito sing nyekel amplop penyong Bu. Maafkan aku nggih Pak BBD, guyonan malih. Lah kula matur kali Pak Lurah, Pak Lurah niki saged dipercepat kula naike lebih gasik mawon nggih. Lah kok Pak Warsito jawab kaya gasik-gasik karo paring ngendi ki kuwi ring nyong. Tak jawab maning nang nyong kan nek ngaji kewengen bahaya napa malih niki lagi zaman penculik nyomong kuwi. Lho kok Pak BBD Warsito jawab maning, siapa sih rep nyulik kowe? Kayi kowe. Tak jawab maning nang nyong, kados niki Pak Warsito, kula niki kan bocah. Ya pada-pada tua gede kapraman kaplak kayak gie,
jenenge 27 taun urung payu rapi kan bocah nyongku. Aja diturunaken kalian Gusti Allah mubarokan gawa barok gawa barok gawa barokah nyatene kebanggan desane subur masyarakate makmur bisa tanem ya bisa tandur nandur palawijan nandur sayur mayur si nandur watu putih bisa gawe kapur nandur kacang ijo bisa gawe bubur si nandur mbako sing apik digawe rokok sing alat digawe susur mulane wong kene kebanggan kudu pada gede syukur aja dadi menung sakufur bene dunya akhirat bisa makmur Allahumma amin Allahumma. Mulane kula mboten cocok dengan bahasa musim udan jare musim musibah salah. Dudu udane sing gawa musibah anane musibah niku dudu merga udane tapi zoharol fasadu fil bari wal bakhri bima kasabat aidinas rusake daratan lautan niku merga polae menung menung dudu merga udane mulane maaf niki jamanipun modern anak alat canggih anak badan meteorologi dan geofisika jenenge anak BMKG mawon cuaca ora bisa diprediksi. Halo halo mau mangkat kan terang nggih Bu bareng kula duki terus udan jujur mawon alhamdulillah jane kula niku gadah kemampuan bisa ngendek udan. Goyone ora sang ngenyek jenengan. Kinyong ngomong temenanan. Nyong asline duwe kemampuan bisa ngendek udan, ibune jawab dening ki udane urung mandek. Nyong anu ora kepenak karo Gusti Allah, Bu. Sebab udan ora udan kabeh kersane Gusti. Kang gerutane awet banget kaya utange tanggane. Kira-kira temenan ngajine sampai jam 2 subuh. Temenan apa? Sebelah mriki ya. Assalamualaikum. Ibune ngaji sampai jam 2 subuh kuat? Kuat? Bapake sanggup? Oh, bapake sanggup ibune kuat nyora melu-melu. Dewek-dewek kanker kayak gitu caranya. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Amin Allahumma. Wong tua kita mbien nek nebak mangsa niku jelas. Halo. Halo. Mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kepitu ya mangsa kepitu, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Wong jenenge wong biyen arep tandur be kudu mertakonan karo sing sepuh disit. Kenapa? Karena wong biyen nek ndonga nebak mangsa bisa tepat karena wong biyen ahli tirakat. Kulon jenengan ya tirakat. Mung bentene tirakate wong mien bening, kita tirakate wis kecampuran belet. Kaya kue mulane dongane ora ampuh. Assalamualaikum. Seberang kene. Ya Allah, sing ngasto payung-payunge diagem. Sing beto putra alit, kula suwun jenengan mados lokasi sing sakecok. Ngaten niku nggih, Bu. Yang pertama tetap kita wajib menjaga keselamatan jiwa masing-masing. Kirane kok jenengan kejawaan mpun kirane badan ini kira dikirang sekeco monggo matos lokasi sing sekeco mawon wong nyong jenengan kondur Bali biar apa-apa kok itu menane nyong ki ngomong. Sale begini kulo nembe sumerep ana plastik bekas bokong munggah haring sirah beten apa-apa cekeli payura papake sing kenceng. Ini namanya wa asa antakrohu say'aw wa huwa khairul lakum
wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja seneng nyepelek na barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita sekang barang sepele. Bukti nyata, kue plastik dituku kan rega 5.000 ya kan? Lah dituku rega 5.000 10.000 kok sengaja mung ngarep dijagongi, dibokongi karo dintuti. Mbok jan sepele banget kue plastik. Lah dituku kan khusus arep dibokongi. Nanging sinoso ketone sepele niku plastik dibokongi, dintuti, tapi nyatane bareng udan bekas bokong kok munggah haring sirah. Berarti plastike mulia mboten? Plastike mulia mboten? Kaya kuwi lah konsep bertetangga, sengit karo wong aja berlebihan. Nek sengit karo wong berlebihan sewaktu-waktu mesti butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Beda pilihan ki wajar. Umpamane mien kepala desane sing dipilih ternyata sanes Pak siapa ya? Sid kelalen. Pak Imam Asaduddin, ya Allah. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Umpama amplop bae, nembe be ngomong sepisan amplop bae. Iki modele provokator. Iki. Nyontek pindah sebelah kene bae lah. Nang kanan provokator tukang kompor. Contoh, biyen jenengan ora milih Pak Imam Asaduddin, tapi ternyata beliau dipun paringi iklam dipilih teng Gusti Allah kon dadi kepala desa Kebanggan. Maka sing wis ya wis, aja gara-gara beda pilihan kepapasan nang dalan ora takon-takonan. Ana wong kene kaya kowe? Akeh. Mangkat apa ora wonge? Ngesuk aja pada kaya kowe. Soale napa niki panjenenganipun Pak Imam Asaduddin setahun malih pun purna tugas, pun purna dados kepala desa. Beda pilihan niku wajar. Deneng ketanggane nyong, sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Beda pilihan kuwi wajar. Ya jangankan masyarakat sedesa Kebanggan, wong Kelapa Setundun be ora kembar kabeh kok. Betul. Ana sing Kelapa Kiring, Kelapa Dari, Kelapa Kopior, Kelapa Gabuk, para maning Kelapa Gerbudeg. Kowe kelapa, lan apa mali masyarakat Kebanggan makan jenengan sengit karo wong aja berlebihan, sewaktu-waktu mesti butuh. Betul. Betul. Alhamdulillah dinten niki Pak Imam, Pak Kepala Desa antuke ngajak warga masyarakat sedekah niku luar biasa. Niki anu bakul apa anu tukang? Bakul. Oh, ujar kok anu tukang ngider-ngider nanu pancen sedekah dibolong-bolong nang iki. Alhamdulillah bakul cilok ya laris, bakul pentol ya laris, bakul wedang ya laris, bakul apa maning nggih? Mantel ya laris, alhamdulillah. Matur nuwun Pak, ya tuku ya bayar. Laris nggih Bu. Alhamdulillah niki berkah rezeki saking warga Kebanggan sing pun siap payung pancen saking dalem niku pun siap payung nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara fa insyaallah udan niki justru ndadosaken badan kula jenengan sami sehat sedanten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kembali mali, niki tekan apa ya kelalen nyong? Coba dalam. Tekan apa? Pak Lurah. Ya wis kan. Niki tekan Pak Lurah ya Mbak Lurah disit. Sing jenenge bayangan kuwi tergantung tongkate. Halo. Bayangan kue tergantung tongkate. Nek tongkate lenceng ya bayangane lenceng. Nek tongkate bengkok ora usah ngarep-arep bayangane lenceng. Wong tongkate bengkok kon ngarep-arep bayang-ayangane lenceng.
jenenge masyarakat niku tergantung pemimpine. Menawi pemimpine jujur, pemimpine adil, amoga insya Allah buktinya tambah malam hari ini jenengan kumpul pada ludan-ludanan bukan karena mumpuni magnetnya, tapi saya percaya Pak Kepala Desa Kebanggaan niku in ahsantum ahsantum li anfusikum, tandurane apik mulane panene apik. Allahumma amin, Allahumma. Pak Lurah, Pak Lurah, kula badhe tanglet Pak Lurah. Biyen pas nyalon kepala desa niku calone wonten pinten Pak Lurah? Nyong takon lurahe. Ora usah melu ikut campur. Melu mbayari ora. Tapi melurunan. Melurunan. Ya Allah, kita tinjung judulnya kiai urunan. Ya moga-moga sehingga barokah kabeh Allahumma. Dari dua calon kepala desa, kenapa Pak Imam Asaduddin sing didadosaken kepala desa tenggene Desa Kebanggaan? Karena Pak Kepala Desa Imam Asaduddin diparingi iklam. Napa? Iklam niku merga dipilih nang Gusti. Ana makhluk diparingi iklam, ana makhluk diparingi ilham. Nek ilham niku makhluk ingkang dipun paringi katresnan teng Gusti Allah. Makhluk berarti mboten namung menungsa. Kewan mawon adalah makhluke Gusti. Ana makhluk kok malah kewan diparingi ilham. Sinten niku kewan sing diparingi ilham teng Gusti Allah? Namanya wa auha rabbuka ilan nahli. An-nahl tawon lebah niku diparingi ilham ditresnani teng Gusti Allah, sekelakuane tawon kon dicontoh teng menungsa. Napa sipate tawon kon dicontoh menungsa? Pertama, sifat mentale tawon harga diri nomor siji. Karena tawon punya sifat harga diri nomor siji, Allah ngasih amanah kepercayaan, tawon dititipi senjata namanya sengat binti entup. You know? Kenyang gone ceramah-ceramah karo montong-montong bu. Soale nopo? Karena Jawa suarane kula niku kegawa banyune ngudan. Dados kula nggone ceramah pancen pake tenaga dalam, Bu. Assalamualaikum. Tawon duwe prinsip. Oh. Kepripun Bu Sartina? Oh, madhep ngene, ya Allah. Matur suwun sangat, ya Allah. Dados ngapunten niki raine kula kudu dibagi. Dadi jenengan kawito kepingin dijelingak nang nyong. Ya Allah. Ngapunten nggih Pak Kapolsek, alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu. Guyune rasa ngece sampean. Ngece banget nggone guyu. Mengko ana bagiane niki jenengan grup rebana dari mana? Dari oh dari tadi, ya Allah. Karena dari tadi nanti ngiringi sampai jam 2 subuh. Nggih tenang kong kene ben dhisik aja lunga-lunga. Nek kita nyapa nang sebelah tangan dhisik. Assalamualaikum. Alhamdulillah, bajune wis teles kabeh niki. Sukune sikile pun mlar napa dereng? Oh dereng. Berarti niki ngajine arep nganti sikile mlar. Ya Allah, ya muka-muka sing sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tawon duwe akal ingkang diilhami kali Gusti Allah, duwe amanah namanya senjata sengat binti entup. Kenapa Gusti Allah maringi kepercayaan tawon bisa ngentup? Karena tawon walaupun duwe entup ora sembarangan ngentup. Mulane nggih make sekedap nggih bu niki sing bayari nyong lurae soale.
arep salaman mengkodisit niki nek ganggu acara mangke nganti tekan jam setengah telu subuh soalnya Bu. Kados niku nggih Bumil, jenengan sing lagi hamil muga-muga kandungane sing ngandung sing dikandutaken sehat walafiat. Amin Allahumma. Wen donga kaya ku ya seneng, tapi kan wektune dadi nganti setengah telu subuh. Lanjut malah nyontok pindah sebelah kene. Bu, tahun diamanai senjata entup ora sembarangan ngentup. Mulane jenenge tawon ora pernah salah sasaran. Nyong urung pernah weru ana tawon karo tawon entup-entupan. Karena enggak pernah salah sasaran, harga diri nomor siji, anak bujang bocah lima mlaku nang pekarangan. Ternyata bareng liwat nang pekarangan weru ana susu tawon. Ana sing jail salah sijine mundut watu, kue sarange tawon diserampang balang watu. Ketika tawone metu sing diuber ya sing balang. Ora mungkin salah sasaran diuber nganti kena. Nek wis kena nembe dintup. Si urung kena kok malah kue sing balang watu maring sarang tawon menjeluparing kolam dinteni nganti metune. Niku prinsip tawon harga diri nomor siji. Sebab prinsip tawon harga diri nomor siji, tawon duwe semboyan, lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Artinya tawon kuwi sadar, al muslimu man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Saapik-apike muslim bisa jaga perbuatane, jaga lisane. Tawon sadar nek dientup rasa lara ora usah ngentup karo wong liya. Nek difitnah rasa lara ora usah tumbak cucukan karo wong liya. Nek dijiwit kerasa lara, ora sanjiwit karo tanggane. Betul? Laras. Lagi tawon bende prinsip begitu, ora pernah tawon karo tawon entup-entupan. Masa masyarakat kebanggan kalah guyub rukun karo tawon? Kita hidup sebagai manusia, bertetangga ke paling susah jaga lisan, jaga perbuatan. Apa maning karo tangga teparo? Betul? Kebanggan ke wis padat penduduk ke umah perek-perekan wis kaya nang perumahan nganti ngentut be suarane mantul. Mulane jenenge tangga teparo kudu jaga perbuatan, jaga perasaan. Duwe gendeng ana talange, talange banyu anggere udan mesti nyemborot maring terase tanggane. Ora mawi diperintah talange didandani, pengertian dong. Musim udan kaya kaya banyu sekang dalem jenengan mesti banjiri karo terase tanggane. Ora mawi diperintah mergo banjiri karo omahe tanggane, gawe kalenan selokan dewek, pengertian dong. Dewit-wit pelem, oyote nanggone tanai sampean, tapi godongnya ngeyombyok maring terase tanggane. Orang mami diperintah, wit pelemnya ditutui, pengertian. Selamatan kenduri, wong tangga adobe diundang, tangga perek aja nganti keliwatan, pengertian. Jenengan lagi bangun omah, tangga perek usahane tukang kuli bangunan. Ya tangga perek sing kok melu nyambut gawe bangun omah jenengan, pengertian. Bapake sedakep karo nyekel payung. Mumpuni, mumpuni. Ngomong nak kepenak. Bisane tanggane nyong ora tekanggok nang nyambut gawe bangun omah nyong. Nungune kerja belangka sing rajin, portal patel kabeh kon kanggo kena.
Nek pancen kerjaane kurang meyakinkan, bahkan kurang memuaskan, tukang yang profesional ngundang saking tukang sing adoh. Tapi tangga perek tetep kok nyambut gawe bangun umen jenengan ora ketang dadi kuliah aduk. Sebagai apa? Sebagai cara menjaga nama baik Anda bermasyarakat. Bojone kuli bangunan kudu lewi pengertian, wong sing lanang lagi kerja nang omah perek, anaknya jangan timbulu ngintil. Rane kerja nake ngintil, mesti ngintil lagi pas wayah medangan. Lamon si lamon sing de gawean duwite akeh lagi nggonawe pacitan be mung-mungan wedange be pas-pasan anggar medangan akeh ngintil pengertian. Hidup nganggo mentale tawon, nek dintup kerasa lara ora sang ngentup karo wong liya, aja nganti salah sasaran karena pada-pada duwe entup. Halo. Halo. Nek diomong ngalah kerasa sakit ora usah pasang status nyindir-nyindir wong. Sing disindir ora mikir. Tanggane macam melu kesindir. Ana masalah musyawarah bareng, aja dikit-dikit digawe status. Status sing apik-apik ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Jenengan ana senenge, monggo disyukuri, aja gampang digawe status. Ora kabeh wong seneng, Bu. Panjenengan nek ana masalah pun aja digawe status, jenenge wong tiang sanes ngerti jenengan ana masalah, pancen lagi sengit jenengan ana masalah malah dikeproki. Ngene keprok ora karo tangan karo sikil. Kuwi wong modele. Hidup pakai mental tawon. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Enak banget ya shalawat ya Bu ya. Niku sholawat ingkang dipun sampaiaken langsung kali akhinal kiram Romo Kyai Haji Ma'ruf Islamuddin saking Sragen Jawa Tengah. Niku nembe suarane nyosi nomor 5 miki Bu. Itemenanan guning gue jangan nyek Bu. Gue nadane nyosi nomor 5. Sing ati-ati. Gue suarane nomor 5 gue. Si nomor 1 nggo esuk maning. Iya nyoki ngirit materi Bu. Nek alhamdulillah grup rebanannya ternyata santri dari Kebanggan. Betul Pak Lurah. Santri Kebanggan. Saya sawer dulu biar tambah semangat monggo. Nggih, sami-sami. Orang ucap makasih tak jawab sami-sami nang nyong. Kula seneng nyawer santri Bu, mlane disawer nggone nampani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Ya biduan karo santri sama-sama vokalnya sih, tapi kan nek santri lagi belajar ndawa makan sholawat. Ya biduan alhamdulillah seniki kata sing wis nganggo jilbab ya muga-muga istiqomah Allahumma. Cuma kata biduan bajune serono kurang bahan, masa duwe Gunung Slamet karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna de wudel disogi celobong udara wong nganggo rok mini kok nun sewu nggih belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep lah wis kaya kuwi kok nggone numpak motor metatak kan dadi SMS maaf silite mletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan pada kelambenan. Betul Bu? Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, blimbing, jambu kristal. Nyong mlebaring desa kene desa Kebanggan aku weruh anak nangka cecek pada jaketan. Apik banget lurahe non sewu. Niku wau ceceke sinten Pak Lurah? Jeneng sumbang kene cecek nangka pada jaketan. Berarti nangkane wong Kebanggan, nangkane wong beriman. Lu ngerti syariat, ngerti aturan? Kalau nangka pada jaketan, kenapa malah nangkane wong wadon ora dibrongsong? Mulane kula hari ini seneng nyawer santri Bu.
kersane nambah sedekah, nambah ing berkah semangat, tambah solawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, muga-muga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Kembali malih lagi bahas tawon. Mentale tawon nek dientup rasa lara, ora usah ngentup karo wong liya, lo asik kowe santai, lo usik kowe bantai. Niku mentale tawon. Yang kedua, tawon duwe mental sekali mangan perutnya niki selektif. Napa niku perut selektif? Nek mangan kowe diseleksi dhisik, ora sembarangan mangan, ora sembarangan nginum. Nyurung pernah berwana tawon mangan tahu. Bukannya tawon randhe duit ora bisa tuku tahu. Jenenge tawon ora sembarangan mangan, hanya mau makan minum dari putik sari kembang. Mulane jenenge tawon karena mangane bersih, nginume pun bersih, halal barang thayyib sing diridoni Gusti Allah, mlebu weteng barange apik, metune pun barange apik, mlebete barang sing thayyib, metune pun manfaat bentuke madu. Betul? Leres. Oleh Gusti Allah kita kon nyonto modele kewan tawon. Sebab napa? Jenenge tawon berarti kerjane pernah merugikan tangga teparo dengan cara terbang mulia gune nyambut gawe. Sekali menclok orang dadek nadahan patah. Berarti sifat kerjanya arane tawon mboten pernah nyambut gawe merugikan tiang sanes, mboten pernah ngapusi karo wong liya, sebab kerjane golet barang halal dan thayyib. Sing dikersakan kali Gusti Allah, masyarakat kebanggan pun demikian. Golet rezeki pun sing bersih, aja ngerecoki karo usahane tanggane. Sebab nopo? Kanjeng Nabi ngendikaaken, tidak akan datang hari kiamat apabila belum terjadi kotil wa maktul. Napa niku kotil wa maktul? Saling bunuh membunuh. Nanging sing dimaksud teng jenabi saling membunuh niku dudu paten-patenan, dudu saling menghilangkan nyawa. Tapi kotil wa maktul menurut kanjeng Nabi gene ku wong sing seneng mateni rezekine tiang sanes dengan cara mematikan dan membunuh karakter. Kula paham, bakul es saingane karo bakul es, bakul cilok saingane karo bakul cilok, bakul lato-lato saingane karo bakul lato-lato. Tapi maaf nun sewu, boten nonten tukang ceramah saingan karo tukang ceramah, ndak ada. Karena ceramah niate dakwah, boten nonten saingan-saingan. Tapi zaman sakniki kotil wa maktul, orang usaha, orang dagang saling kotil wa maktul, saling membunuh dengan cara damel fitnah, ngelek-ngelek tanggane sampai mengada-ada. Kayak kenek dagang kok mesti tangannya karo gendong tangan ya bu. Nah kayak langsung ini gendong tangan lagi gendong tuyul cere. Terus paham banget ya. Tiki namanya kotil wa maktul, saling membunuh. Maka menurut kanjeng Nabi, wong kok minteri dunyane wong, wong kok ngakal-ngakali dunyane wong, disebut namanya tomak minanas. Wong seneng minteri dunyane wong, ngakal-ngakali dunyane wong, kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Nyontek takon kayak karo sing payungan nang tengah. Assalamualaikum. Niki udane pun mandan reda nggih, Bu. Nyong kan mau wis ngomong. Nyong bisa ngendek udan. Jenengan pasti ora percaya karo nyong. Guyonan Bu, ge. Aja sombong disit, biasanya nggak sombong terus utane malah tambah deres. Mau kena nasi nembang, uruk-uruk udan gede ana lele mlebu bali, kayane nasi nembang gue kayane gue lho. Mboten-mboten guyonan-guyonan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kula badhe tanglet karo sing tengah. Assalamualaikum. Bu. Sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah kok sekang barang haram, contoh. Lah nggo sedekah kono barang korupsi. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira nggone wudu sah napa mboten? Sah napa mboten? Nah kuwi.
sing dimaksud mentale tawon bisane metune madu, maaf ya, metune tawon sekang bolongan jenenge sil. Ya ora samawi diterus mbatin dewek-dewek bae kok. Aku bocah cilik bu, mau dikira nyonggone ceramah aku kasar, dadi aku tekan siltok. Lah tawon, anu metu kang barang jenenge sil, lah kok metune apik ya manfaat jenenge madu, kok bisa ya metukang barang sil kok metune madu? Niku kana mlebune apik, metune apik. Tapi kok nyambut gawe barang kotor, ya jangan arep-arep metune apik, Bu. Walaupun pada-pada bentukane nggone metu. Yang nggonku karo nggone jenengan ya pada lah, Bu. Ning nun sewu maksude sekaline metu kuwi dadi kelakuan. Nek mlebete barang sing halal, barang sing toyib, dideleng wajah etok penyenengi. Ya walaupun gak cantik-cantik amat, walaupun gak ganteng-ganteng amat, mangane halal, rezekine bersih, kuwi dideleng tok penyenengi. Seomongane tok penyenengi, sekelakuane nyenengi. Karena napa mlebete apik metune sae, tapi kok ana wong golet rezeki tegel dalam rangka minteri dunyane tanggane, minteri dunyane wong, niku menurut Kanjeng Nabi disebut toma minan nas, ngakal-ngakali dunyane tanggane. Sapa rentenir, tukang rolas-rolas na duit, tukang manak-manak na duit, niku diarani toma minan nas. Halo, Islam membolehkan jenenge utang. You know utang? Utang niku diperbolehkan pertama asalkan akadnya jelas. Yang kedua, nembung utang, utange niku karena memang barang sing ora kena ditunda. Contone mangan utang beras. Sing diutangin duwe beras kok ngakune ora, maka sing dosa sing duwe beras ora gelem ngutangi, dosane gedhe kowe. Soalnya napa mangan kira kena ditunda. Lah kok ana wong nembung utang beras ana rep go mangan nglanjutna urip, duwe beras ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, justru sing ora gelem ngutangi niku dosane gedhe. Sing utang ya kudu sadar di nambung utang kowe karena butuh sing ora kena ditunda. Aja utang gara-gara gengsi arep plesir dadak utang. Nek belanja kes maring Alfamart, tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene? Mangkat wonge. Lah ngaji kandur ngrasani tanggane sampean. Mboten-mboten, kayi mriki insyaallah rezekine berkah kabeh. Rezekine halal kabeh. Rezekine thayyib kabeh. Amin Allahumma. Jenenge wong nembung utang berarti tandane akibut. Ning sing utang kudu sadar di. Nek wisoe nyarutang kudu nyaru. Niku akad sing jelas salah satunya. Tapi maaf, lah wong lagi nembunge tok be perlu mental sing kuat kok. Halo. Nembung ngomong ngarep utang, kuwi kudu kuat mentale. Arep nembung be maju munduran kok. Sida ora ya. Bareng sida wis ngomong arep nembung utang sing diutangi semaur. Ngapunten nggih Bu, anu pada-pada nyompe lagi paceklik.
sing diutangi kok ngucap begitu, ya Allah. Sing nembung utang mundure isine luar biasa. Betul. Lah kok malah utang ana rentenir, nembung utang 10 nampane sanga, nyarutange 15. Tomak minanas, ngakal-ngakali donyane wong dipenduk donya akhirate, rezeki ora mungkin gawa barokah seanak keturunane. Nauzubillahi min. Tomak minanas cinten mali contone. Maring sawah nampingi galengan. Tumelangkas sing merupat culeng nangi patok-patoke dijejek. Sawah tanggane nyutine teweke ngambani. Ana wong kene kaya kowe? Tomak minanas. Ngpetae si pendul tebas-tebas enak. Lamun si lamun pendule dadi kembang pete temenanan. Jeneng pendul kudanan setitik biambrol kabeh kok. Si kembang tebas-tebas enak, tomak minanas. Peleme si pentil tebas-tebas enak. Lamun si lamun pentile. Pentile siapa? Ki lagi cerita pentile pelem putitin. Wong peleme si pakel tebas-tebas enak. Lamun si lamun pakele dadi pelem temenanan. Jene pakel kudanan setitik apa maning ora dibrongsong pangan codot kok. Pakel tebas-tebas enak, tomak minanas. Dagang curang nimbang bareng sekilo kudene 10 on mung 9 on. Tomak minanas. Barange bosok dicampur karo sing si apik. Sing bosok nang tengah, sing ayu-ayu nang pinggir, ben sing bosok melu payu. Tomak minanas. Kula kasine 8000 ngomongi 10000 wis ngapusi karo sing tuku golek bathi kakeyan. Tomak minan. Digaji nang masyarakat, dipilih nang masyarakat. Jam 8 isuk kudune nang kantor nglayani masyarakat. Nah, setengah 10 esuk isi medang kopi nang omah. Udu lurang kene lurang kana. Tomak minan. Jam pinten? Jam 8. Setengah 11 ngakune jam 8. Tomak minan. Ki teori langsung praktek ki jenenge ki. Nyong bener-bener takon ana ora ngerti. Lah nu genah-genah setengah 11 kok minteri nyong ngakune jam 8. Tomak minan. Ki teori langsung praktek, Bang. Ya Allah, shalawat ala Nabi Muhammad. Sit nyor maca selawat kelalen adane gitu pikir nanyo. Nggo disit tak kitek eling-eling disit ye. Jeneng manung saya nak lalene. Sallu ala Nabi Muhammad. Anu barang disawer mun ini tambah banter ya Bu ya. Ora kaya mau. Nah ya berarti memang kudu semangat harus disawer dulu ya. Sawer maning. Kuwi dideleng disit ngene nyawer pire kuwi. Kelase mumpuni ora mumpuni. Nyong gone nyawir ke duit abang-abang kabeh nang kuwi Sinyur Soekarno. Sawer maning, sawer maning. Melu nyawir ora protesan. Guyonan nggih, Bu, nggih guyonan nggih. Dalem lho semene akeh kon disawir kabeh, lamun silamun nyong nang kene diamplopi. Urung genah wangenane kon. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kembali mali dados dinten menika nderek ngaos nderek ngaji Syakban niki artine lagi nyiram kula jenengan tanduran wingi bulan Rajab Syakban kon disiram ben Ramadan bisa panen. Allahumma amin. Allahumma amin. Bu sakjane niki Pak Lurah kali ketua BPD tenggene pemerintah desa Kebanggan niku ngajak masyarakat dalam rangka pengajian Isra wal Mi'raj. Tapi karena niki pun mlebet Syakban dados dalam rangka nyambut bulan Ramadan. Ya wis ora apa-apa. Niate niki peringatan Isra Mi'raj niku artine peringatan Isra Mi'raj dalam rangka ulang tahunne salat.
Lah sholat kok diulang tahun nih? Berarti sholat duwe ngumur. Ngumure sholat di tahun ini adalah 1400 rok tahun. Kula ulang 1400 rok tahun. Tulis. Anu ngasta buku napa mboten? Ya wis kebenaran anu mau udan sibuk dadi orang gawa buku. Kok bisa mumpuni niku sholat diumuri 1400 rok tahun? Kepripun gone ngitung lan sejarahe? Jeng Nabi diperjalankan oleh Gusti Allah nglakoni Isra dari Masjidil Haram Mekah menuju teng Masjidil Aqsa Palestina, njur melaksanakan Mi'raj dari Sidrotil dari Masjidil Aqsa Palestina menuju teng gene Sidrotil Muntaha niku tercatat pada tahun 621 Masehi. Lah seniki kan wis 2023 Masehi. 2023 Masehi dikurangi 621 Masehi maka sama dengan 1400 rok tahun niku umure sol. Berarti